neng opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut neng pinggir segara. Tenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis mati rasaku kang mas rungono atiku benci eko ilunga saka uripku mari pasang lintang neng angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalane pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu wasih yo pupuse nolongso sesarengan Bapak Carik Tapang Purnama Sinanggoyong Setia Ayu Audio Pon Dokumentasi Kandi Live Streaming Surya Chandra digoyang Mas Kampret sliramu beda ati beda lambe wis mati rasaku kang mas rungono atiku benci eko ilunga saka uripku mari basah kranggen lintang neng angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalane pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sepurane yen gawe lara atimu nyanyi ini penuh dengan perasaan.